Aku mang goreng-goreng guys. Besok endok tak masak acar kuning. Iki sayur sesuk diater-ater. Iki jeroan tinggal gawe cawisan. Tradisine wong Jawa lek slametan enek sing nggawe cawisan, enek ora, lek aku nggawe cawisan. Lek mblajari mbokku, mbahku, makku maratuwa enek cawisane. Jadi iki kentang sing disambut goreng. Iki duke karo ati. Jadi kacang. Nek kemane duwe serundeng gimana aku ngrondeng. Jadi iki brambang goreng. Tinggi bumbu sesuk. Jadi iki ayam Jawa tampung gitu. Nek pembelih asline 6 tapi kena 5. Terus tak pecah wisan dadi sakmene kan. Ora tak ambeng sesuk guys, tak adahi tak kotok pisan. Kayak iki adahi. Besek. Wis ade berkat besek. Wong-wong padha timbul marang baskom. Aku ada iki. Aku guys sakmene kan ya. Besok 65. Lawe ya rono 5 sitoke mie. Aku nggak gawe ambeng tahun iki guys. Aku ngangge besek zaman saiki disingkirkan. Aku tak ngangge tak ngene ae. Wong-wong padha gawe timbul ya. Marang. Wis tak dudahi sini ya guys.